magrib pedhek aja ning sawah lampu-lampu endang sumetana kulunga ning Singapura 3 tahun manukku nganggur. Ora bayanganku. Lah ora kaya klebon pasir. Aku Kebon bayanganku pasir ya ben iki gegek dhewe kok. Salah. Ngene terus. Lah yo kuwi sepak bola ya. Kleru ya, Dik. Tolong jelaskan saya. Kleru. Jelaskan. Nek ngene iki ya, Dik. Nek Ya. ngene iki tinju. Lah Salah. kuwi Roh jeneng- aku, Napa? tinju. Tinju kok ngene mbok sing masuk akal. Kamu kinarya tombo. Danga, yang gaspol danga, manukku siap. Angkat yo mimi mintuno setyeng katresnan. Masih bersama Begini lah dia. Cahya Nusantara. Iki sing diantu-antu warga Sidodadi wis tindak ana pepanggungan. Cak Komet, Nggih. piye kabare, Cak? Alhamdulillah sehat walafiat. Iya. Pikantuk berkah donga saking panjenengan ugi sedaya masyarakat Sidodadi. Wis dikangeni warga masyarakat Sidodadi lho, Cak, sampean, Cak. Aku pun ora kaping-kaping teng mriki pun kados keluarga. Ngono ya. Nggih. Wong tiyang niki nak bersih dusun. Bersih dusun. Nek mboten enten bintang tamune alo ora. Kurang afdol. Kurang afdol ngeten Iya. iki. Dadi tiap tahun mesti Sidodadi ini mengadakan wayang mesti wonten bintang tamune. Mula tepuk tangan kagem Sidodadi luar biasa. Luar biasa. Kelasé dusun. Kelasnya dusun lho. Lah nggih enten bintang tamune dalange panjenengan. Iya. Piyuh. Wajan niki luar biasa. Biyen kula mboten enten lho, Pak. Ora tau nang ngene iki. Dusun elektron mawon niku sone mboten ngangge son. Dadi dibisiki ngoten lho. Ngoten niku. Gene dhewe Alah antene kerjane milik jenengan sehat nggih Pak nggih? Alhamdulillah sehat, Cak Komet. Alhamdulillah. Sampeyan sehat ya? Sehat. Atus saka Bojonegoro. Bojonegoro saking ngriki. Alhamdulillah nggih sehat. Kula kali Mas Komet kala wau mriki nggih sami. Mang budal saka omah jam piro, Cak Komet? Kula asal wetawis setengah sedasa wong kula kalih mampir-mampir. Oh, karo mampir-mampir. Nggih lah ngendangi pabrik ingkang wonten Nganjuk. Ambruk mriko, pabrike ambruk. Kuwi nyapur ta Jan? Oh iso. Lah kudune sing takon iki kan ya aku nek sampeyan. Jere sapa? Apa nek sing kudu? Ning kene iki bebas. Aku suwi ra omong kok. Lho ora omong ndak kancane terus Pak Di. Kok padi piye to? Wangkel aku. Apa kok? Lah kudune aku sing takon Oh, iki. ditanggap kok mangkel. Ya tak ngomong, iso ngomong to. Iso kadung nggo cangkem. Oh, modele kok kaya kendi. Kok kaya kendi. Ya omong-omong. Lah nggih. Anu sugeng dalu Pak Didi. Dangu mboten panggih. Kala wingi pun setahun nggih mboten panggih kalih kula. Ki mang jarene tekan Blitar sik to, Mas. Nggih teng Blitar, nah nggih teng kene Percelak nggih. Delok-delok lak nggih ngetok terus Iya, mriki. wong jenenge kanca. Suronan. Nggih, Suronan teng mriku. kanca seni seperjuangan kados mekaten. Seni nyengkuyung. Alhamdulillah. Aku jane diundang ning ora. Aku iso gregeten aku. Piye to karepmu Wong piye? iso main kekerasan iki nyapa to? Piye Lah to, mbok yo Cak? sing adil to jenengan iku. Lah nek gregeten tak kandakno Sri lho. Sri sementara ki rong enek sing nganggo. Nanti mau bolak-balik tawa kacang ya aku. Kowe ora ngerti kacange Sri gede-gede. Biasane nggawa jadah kok kacang ya ngono. Lah lancene jadahe jere cek mlenyek ngono kok. Kuwi lujeng dalu Pak Didi. Wilujeng dalu, Cak ya. Walah sangsaya bagus, sangsaya ganteng ira kaprasan iki. Bener. Heeh, ditanggap kok. Tanggap kok wis mesti ngono kuwi. Kaya Iki cahe. nyapa to? Kowe iki nyapa? Wong jenenge awake dhewe ketemu kanca suwe. Saora-orane kan yo menjunjung lah. Kok iso Kuat. yo rajane. Dangu mboten panggih Pak Didi. Alhamdulillah dalu punika saged sowan teng Sidodadi. Iya. Jenengan pun ping pinten teng mriki? Wis sembuh ra kena diitung. Ora kena diitung wisan. Ya akeh kowe tok lho rek. Kowe ping pira? Aku ping 3 ki. Jenengan Wis ora kena diitung, Ora mbuh kehitung. nganti lali. kanca-kanca ki ya Yo, ora kena diitung. Ayo mesti rombongan kok. Lho, aku kok lagi pisan. Eh? Aku kok lagi pisan iki.
Lah ya ora padha ra ngerti sapa ta kae nengguri kono emeh wis dirasani kok. Rasane piye? Gandengane komet sing anyar kok ireng ngono. Niku niku mboten ireng nek rati kelawu. Ireng-irenge sepur, Met. Iya. Akeh sing ngenteni ngono lho. Iya kata ngidoni barang kok. Apa enek sepur kok ngidoni. Mila sampean matur nuwun pertama kanggo sapa? Ayo. Pertama aku matur nuwun kanggo Ketua Panitia kalau wau Mbak Ani nggih. Mbak. Lho, Mbak. Iya catatanku mau ngono e. Udu. Mbak Ani Setyorini. Kalau wau pun manggi teng wingking matur nuwun Mbak Ani. Nggih. Niki lho sing ngangge jaket lorek-lorek niki lho. Ndi to? Ngawur rek. Kene kono kok modot. Sing pundi ta wau? Ora kuwi kok iso. Dudu kuwi. Masa benten? Benten kok ya. Matur nuwun karo Ketua Panitia Mbak Ani. Kuwi sing kaping pisan. Nomor loro matur nuwun kalian warga masyarakat Sidodadi. Bengi iki awake dhewe ditimbali mriki. Nek ora sida tanggapan bengi iki awake dhewe nyonyor, Met. Sesuk nyemayani Mekar, bar kuwi BRI nyonyor tenan Ditangkap wong kok malah sombong utang iki lho. Lho, wong utang. Wong penonton termasuk langsung karo ning YouTube kuwi mesti ngertine sapa dagelane Komet CS enek Cak Yono kuwi mesti walah kalau mesti jan uripe po enak lho ngono. Dadi aja mok malah mok done jenenge wong diutangi iki diandel wong. Kuwi yo bangga ngono lho. Aku iki sedekahku kan saking akeh to, Met. Kowe ora ngerti sedekah sampai utang-utang lho nyapa. Lho, lah kuwi pegawai bank ning nggonanku kan pisan kei dhuwit 20 yuta. Kuwi tiap wulan Pak Didik. Bendina tiap wulan kuwi lho tak kei dhuwit terus kuwi. Kuwi ora kei dhuwit kuwi hasok, Blok. Wong pancen wayahe bayar kok. Sedekah. Matur nuwun yang ketiga. Sing ketiga matur nuwun kalian Pak Kasun. Sinten? Pak kami tua. Ya, lah ya sapa? Pak sopo ki mangkat ya lali to kami tua niki mau ning Pak Rizki. Pak Rizki. Sing gedhe dhuwur kaya aku lho. Nggih. Loh. Oh kono ndek. Pak Rizki sing nganggo klambi putih mau to, Mas. Iya. Gedhe dhuwur baguse kaya ngono. Lah kok kaya kowe? Lho, lek gak percaya piye to? Ya tetep kaya aku. Kowe ndek beli. Tak tapuk lambi. Ndek beli. Ya, matur nuwun yang keempat. Lho, kok akeh men to, Met? Ya kudu no. Matur nuwun yang keempat. Wis gak enek wis Pak Didik. Lah nyapa Pak Didik piri? Lho, lah sing ngejak awake dhewe sapa? Oh iya. Pak Didik matur nuwun pun ditimbali mriki kalian aku sing ngejak kowe Met masa. Ya ora apa-apa. Engko mbok salah rombongan kok. Matur nuwun yang kelima. Akeh men to jan iki. Ya kudu akeh matur nuwun kita. Sing kelima cara mana sapa? Ya karo sing golek debok. Iki soalnya nak wayangan kene deboke. Ape dicepno glugu ya atus tok ya ra. Jenenge wong matur nuwun ki ya saora-orane kami tuwa pamung desa tapi panitia. Kuwi umum. Iki kadang-kadang awake dhewe lali sing golek debok. Ngono. Lah pentinge debok ki lho apa? Ya penting ta, Bos. Lah salah-salah karo dalangnya penting debok kok. Lho, kowe nek ngenyek Pak Didik. Lho ora ngenyek. Lah pentinge debok ki apa? Lho saiki ngene lho, awake dhewe kudu eling nyun sewu Pak Didik. 2026 ya ta? Iya. Kuwi soalnya wis mulai bahaya. Akeh wayang tanpa dalang. Alah, mbok ya ora percaya nggih Pak Didik nggih. Wong daan wayang kok tanpa dalang. Lho, jenengan percaya, Mas? Ya percaya mboten? Cek meneng wis ingon porong to jane. Ya wis kabeh to kok ya. Iki lho lagi. Kanca-kanca percaya, wayang tanpa dalang percaya, Pak? Ya percaya. Iki do nang ndi iki, Mang? Ijek ning kono kuwi lho. Lho, kok semeneng ae ngono lho maksudku. Lah kowe ku tak omong. Ora enek Met jenenge wayang ki mesti enek dalange. Urung karuan. Lho, kok urung karuan lho. Lah bakul wayang kae. Kowe temen bakul wayang nggawa sak dalange ngene. Kan ya ora. Hati-hati kuwi monggo. Kowe yo elek Pak Domo dodol wayang terus Pak Didik ngarepe lho. Elek wayang ngono. Ora elek. Kuwi jenenge bakul ora acara wayangan kok. Bengi iki sewanteng Sidodadi wis alhamdulillah nyatane guyub rukun masyarakat Sidodadi diparingi seger waras alhamdulillah Pak nggih. Nggih ning kali ngumbah sukun warga Sidodadi guyub rukun amin Allahumma.
Apa parian to kok teko kali. Neng kali ngumbah bayem. Wong sak sida dadi ayem tentrem amin Allahumma. Kuwi iso ndonga kaya ngono kuwi. Gak aku ndonga ya langsung kok. Lho, Mugi-mugi panjang umur nggih Pak Bu nggih. Nah, mugi-mugi sedaya dados tiyang sugih Allahumma. Wis ngono wong ngamine oleh ya padha lho. wong ndongakno kaya Ora enek dongamu kok ndonga kok nganggo parian ki malah ruwet. kok ruwet piye to? Kuwi ngangwahi adat. Nek ndonga parian-parian. Jenenge awake dhewe iki wong seni nggih Pak Didik nggih. Heeh. Pak Didik mau ya padha ndongakno ya nganggo parian Lah ngono iki kuwi. kudu sing salah kudu dilurusno. Lho, salahe apa? Nek ndonga parian-parian, soalnya beda nggone. Umpama kok nganggo ndonga kok nganggo parian, salat maghrib iso dadi subuh. Lho. Iso sampai subuh ra barbar. Lah kok sarabar ki? Lah nganggo parian no. Contone Budal sekolah tuku es krim bismillahirrahmanirrahim. Iya ta? Tuku-tuku karo nanas kul a'udzu birabbinas. wis, alah. Mbok langsung wong amine ya padha ndongakno kok nganggo dolanan. Ndongakno ki ya sing apik-apik ndongakno muga-muga sugih kuwi ya ora umum didongakno muga-muga seger waras. Waras tok ra sugih Lho, acarane bengi kan sedekah bumi to, Met. Iya sing ngomong iki elektron sapa to kok. Jak omong kok angel to rumah aku. Angel aja kancane. Maksudnya sedekah bumi sak ora-orane masyarakat kene iki didongakno muga-muga hasil bumine iki lho. Hasil bumine iki lho. Ben piye? Ya upamane Iya. sing tani muga-muga panenane tambah kathah amin Allahumma. Sing pedagang muga-muga laris dagangane. Sing pejabat mugi-mugi naik pangkat amin Allahumma. Lho ngono kuwi jenenge donga sing apik ndongakno kok musuh. Iya nek go acara desa ngeten iki pun umum dongane penak. Acara ulang tahun ya jelas semoga panjang umur. Iya. Pernikahan sama waya sakinah mawaddah Warohmah. warahmah. Sing wangeli sampean rong tau ditanggap rumah sakit. Kuwi dongane piye? Dongane Mugi-mugi rame berarti ki dongane wong lara kabeh. Kuwi nek ditanggap rumah sakit bingung lho kowe. kok iso menghibur masyarakat mriki. Betul. Monggo kalau wau nggih sampun diaturke kanca-kanca sinden wis sak ret rono nom-nom kabeh Met. Iya, Mas. Mulane bengi iki ben seneng masyarakat Sidodadi ben dereng ngantuk ta Bu? Oh dereng ki ngenteni dapurmu kuwi kaya. Lho. Iki nak nanggape setahun yang lalu lho. Hmm, Oh, ngono nek gak Pak Didik ero aku wis gak puas. masa menghibur masyarakat kene nyanyi. Nyanyi. Nyanyi tapi sing aja model saiki Met aku gak seneng Met. Sing nganggo kopi-kopi Mas Pra. Oh, aduh kopi ngase ae neh. Kowe jeling piye kuwi? Gak. Lah ya mulane sing lagu-lagu kawak, Iya. sing gending-gending dolanan ngono kuwi. Dolanan apa ki? Dolanan telek. Enek wong madang to. Kowe jeling apa ora? Jeling apa ora? Iso meneng itu lah to. Alah modele lak yahene kok wis lawuh kuwi ngene. Lah iya kaya pasingon to Ndik. Atul jaen. Aduh. Lambemu lho dipasne. Semangat jare kon seneng masyarakat. Semangat tapi larasne iki padakne. Iya. Atul jae. Tul. Lah sakmono. Tul. Kurang dhuwur Met. Iya. Betul. Keduwuran. Iki wis seneng ya wis kuwi ae. Lho. Madakne tul jaena. Anu kowe dhewe lho nyanyi aku timbang keliru mbok salahne neh. Ayo bareng-bareng ben ketok kompak, mengko Iya, bareng-bareng karo sindene Oh, ngene. nyanyi kewawak. Anu nggih, nyambut niki sindene nggih Pak nggih. Oke sing ndi mbok pilih? Asal nggih. Heeh. Lah nek aku ya ora kaya kono to. Sing ndi? Kale sing Sing pinggir dhewe kono. pikir dhewe Joko Kates iki lho. Suka kates untumu. Kates. Para aja nyepele ngono ki aku gak seneng aku. Lho, Kates siji nek nunggone Sak ngates. meniki red ki pepundene sinden ki yo. Lho, Lah iya kok ya ngeyel kok. sing ngayal iki kono kuwi. Kuwi Atul. pesindene tuntun-tuntunan Cahyono Suwantoro, Lah. pesinden pedingane Kediri kuwi. Niki nek mboten enten iki cacah ki gek nek sing dituntun. Ya ampun. Ki apa kaya wedhus yang dituntun.
Atul nek gane mbode nggayime ra iso wayangan, Mas. Betul. Tenan. Kale Bu Iem niku. Iya, lah sing usung-usung debok ki sapa digawe Lah, gambu-gambu. lah aku lho. Ya ampun. Kok jek roso to? Isih ya khusus tebak tok. Atul jek roso. Betul enak, betul enak. Aja omong ae kok. Atul jae nak jae jatul jae di. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Tul jae nak jae jatul jae ji. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Engko gentenan, Iya. aku parian terus kowe ya parian. Nek Kiwa upama bar tengen kiwa. Oh, iya. Kiwa tengen, oke? Oke. Nah, Betul. ya. Abang-abang gendera londo. Ngetan siti kuburan mayit. Klambi abang nggo tandha mata. Wedak pupur ku golek duit. Genting kok bar tengen kiwa. Jae nak jae catul jae ci. Kuntul jare banyak ndoke bajul jar. Atul jae nak jae jatul jae di. Akuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Ayo, Aku nang tengen bar tengen kiwa. kiwa. Aku nang Kowe rek malah ning tengen apa? tengen iki Kiwa. berarti kowe. Dadi Yo. wayahe kiwa. Yo. Oh, halah. Yo. Tuku sabun ning Purwodadi. Iya. Tinggo adus wangi sekali. Matur nuwun masyarakat Sidodadi. Kula sak kanca sampun ditimbali. Atul jae nagae jatul jae ji. Kuntul dongi banyak dongi bajul kari siji. Tul jae nak jae jatul jae di. Kuntul ndoke banyak ndoke bajul kari siji. Kantenan bar kiwa tengen Aku nang ning kiwa. tengen. Yo. Marian, Jiro lu. Semangat. Ayo seneng. Ngolah ngaleh lho aku mang rumah saku ya ning kiwa to Met kok Dah, malah ning kowe ya dhewe iki lho seksine sakmene mbiyane. Ha iki aku nang kiwa, bar kiwa terus tengen. tengen. Yo. Yen wis wangi Hei! terus ikatan aja lali pasta gigi etan kirakatan mugi sedaya sami kasembatan tul jae nak jae jatul jae ji kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji tul jae nak jae jatul jae ji kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Ho. Kok tekan kono barang iki lho ge Iki lapo. nyapa tekan kono bagianmu iki kono lho. Bar Bar lho ora kiwa. bar tengen. Bar tengen kiwa. Aku nang Kowe ning tengen. ayo sing kiwa. Wis tak puwepetno rono. Milok. Kurang mepet awakmu kurang mepet kowe mang. Magrib aja ning sawah. Ning sawah. Pitik-pitik aja dikurungi. Dadi wong urip nek ra bareng susah-susah. Susah. Mumpung jek cilik ayo padha ngaji. Jae jatul. Kari siji ngono iki. Oh, betul. Jae nak. Wah. Jae ji. Aku seneng kene ya. Untul ndoke banyak, ndoke bajul kari siji. Ayo. Moh. Bar kiwa. Bar kiwa sapa? Tengen. Lah ya aku nang Kiwa. lah sing tengen. Aku. Ya. Apik. Apik ae kowe.
Kancane mumet. Engko tenanan lho ki, gentenan lho. Ya. Tengen kok kiwa. Tonyo misan ku. Magrib Dik aja ning sawah. Lampu-lampu endang sumetana. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu ayo lakonono. Tul jae jatuh jae di kontel doke banyak bacul kari siji. Atul jae jatul jae ji kontel doke banyak. Selesai. Kiwa genten kiwa. Lah sing ning kiwa sapa? Lho, sing ning kiwa kowe Dik. Lah ya aku. Lah iya. Gentenan. Wis wakeh kok, Mas. Kok wis akeh piye to? Ya siji nek ya. Lho, ya sak isamu to. Siji ya kenek, 5 kenek. Apa ya? Banyu bening neng epek-epek raine kluwing Dik sikile wis Ate mau ngono tok. lha aku ngomong Iki apa to kata-katamu mang lho. banyu bening Dik neng epek-epek raine kluwing sikile mlethek wih Wedang medun. Diremet wong wedok itu. alah ra wedi. Wong saiki ya umum kok. Wong wedok-wedok iki sing lanang ora mikir sing lanang golek duit rina dinggo wengi-wengi dinggo rina ndas dinggo sikil-sikil dinggo mlaku. Lho, wis piye to tok? Ndas dienggo sikil-sikil dienggo mlaku ya bener kuwi. Lah iya, ya Lah bener. kok ndase dienggo sikil? Lah iya lho, ibaratnya ngono iki golekno sapa? Golekno bojo. Jane kulitine rada ireng tapi ben ketok wayu no kene skincare. Lho, Enek krim siang. Oh iya iya. Kring malam. Walah lambemu muni krim biasa. Kene ya ketok putih ngono. Metu bengi met nganggo jilbab terus nganggo gamis. Iya, dan kene putih, Heeh. kentole wireng. Modelnya kaya wong kena nalpot. Wong mbok apa eneke ya ngono lho. Oh, kok nek apa eneke wong wedok mbok tinggal kuwi biasane alasane wong lanang iki ngono. Ya ora apa-apa to, kuwi jenenge kan menyempatkan untuk yang lain. Lagu-lagu kaya kono mau ya nek dienggo ngibur kuwi ya penak. Penak. Lagu wakeh kuwi ning apa sing tembang-tembang kawak. Kuwi iso nggih, Pak. Nggih, Pak Didik nggih. Piye? Contone gara-gara bojoku lunga kuwi ya enek. Kuwi enek. Kuwi iso we? Gak. Lho, Sing di to Yan? Sing di. Sing di to, ya? Wong kuwi ra cetha kok. Sing di. Lho ngono kok nesu iki lho. wong dijak nyanyi kok angel. Gara Larase, ayo aku emoh lho nek nyanyi karo aku kok gak padha karo Laras utawa nada no aku emoh. lah kono mbek kono nek nuthuk beda iki macam sing Yo. tak nut ki sapa jane. Berarti padha kreatife ngono lho. Wis aku nganggo set ae. Gara. Gara-gara bojoku lunga. Ati iki dadi nelongso. Pas no kok. Iki lho ben ya Allah ban nembe dahar ngantek. Pun jenengan dahar mawon. Pun. Mbak Narti sik penak-penak nyidok. Pun enggak. Ngantek payeke ditinggal. Wong payak mboten dicokot nggih namung dimut. Lho lho. Eh, Ih, cek komplit ya pandane. Mbak Narti ki metik ngen Jan. Lho kok Kok metik kaya mantan. Tanpa gigi. Lho lho. langsung gas. Lah kuwi fan bele kaya apa to tadi? Gara-gara bojoku lunga. Ati iki dadi nelongso. Turu ijen tanpa kanca. Saben bengi nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong, mobil mewah masa gedhong, Tegal sawah 3 enggon. Kuwi diganti saire ben
kabeh iso menikmati. Upamane ndek mau ning Hongkong kuwi ong-ong kabeh. Oh iya. Iya no. Upamane bojomu ki wis ora ning Hongkong, bojomu ning Malaysia ngono iso. Ayo wis ben. Awake dhewe kare ndongakne muga-muga anggene dos pangumpet jiwa menika saged pikantuk hasil nang kono ya langsung kita panggil ada sinden berikutnya. Aku gregetan aku. Lho lah iya. Lah nak bar ko Hongkong terus mang piye to, Mas? kontrak entek nang Malaysia ya mbok ben. Wong pancen ya kerja. Ganti liri emang. Iya monggo ganti. Mang ning Hongkong ong-ong kabeh. Ha iya pancen kontrake sik nang kono. Piye to kowe? Upamane tak kei contoh ya. Ya. Bojoku lunga ning Malaysia. Terus 3 tahun aku kaya raya. Aku punya tanah di mana-mana. Mobil mewah merek Innova. sik. Kuwi nak oh ngerti aku. Iya. Maksudnya Malaysia kabeh. Iya. Tapi lak Malaysia umpamane bojoku lunga menyang Inggris. Ayo. 3 tahun utangku baris. Lah kok Utang baris. Aku gregetan aku. kok malah ngono. 3 tahun omahku baris. Mobil mewah kinyis. Iya masuk. Tegal sawah 5 iris. Penting isi kabeh. Pokoke is kabeh. Sini. Purwokanti ki nek eng a. Wis sawah apa gethuk? Sak kene sak temoke. Oh iya. Jenenge spontanitas kok. Iya. Kowe upama genten kowe. Ya. Ur. Apa kuwi? Lho, bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Kowe nyapa? Woi, Gah aku. apa? Jorak. Lah pancen ditinggal. Kowe iki apa to? Lah kuwi sik 3 tahun manuk ya Allah. Met, sing penting ur. Iki live streaming lho, Met. Ya wis ngerti. Lah kok malah manukku menganggur. Kowe iki apa? Manukmu lho gak mbok gecek. Kowe iki ngene lho, kowe ora ngerti sejarah. Cara ya apa? Bojoku ki saurunge budal nang Singapura. Iya. Kuwi kan ninggali murai to. Murai, kok muraimu ngono. Lah iya, murai. Iya. Kuwi openana Mas, ngono. Lah kono aku ki lali aku disibuk Lah, tanggapan. uduk paling. Mbok wani apa lho manuk murai? Dak paling. Rey ora. Gak aku ramu minuk ngono sing guri dhewe. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Ulu ketel ra sempat nyukur. Manuk njengengek cepet no lagur. Kan murai kan ekor panjang ya. Alah, murai apa? Ya, awalnya klisek sini ya enak. Murai kan sing ekor panjang larang. Oke, nek 3 tahun manukku nganggur oke, iki Ya. murai. Lah kok ulu ketel ra kok bernyukur kuwi lho. Ulune ketel. Murai kuwi posisi ora kopen to Mas. Dadi ulune Oh, murai iki cilik kuwi ta? cilik. Tapi ulune Ketel ngono lho. Adek kaya Manuk njuwengengek cepetno lagur ngono. Tes. Yuk kita sambut. Alah. Kok kita sambut sapa? Iki lho. Ngene lho, sekali-kali biasane Sadaharan saking panitia. Heeh. Niku wonten pecel tumpang. Sampeyan seneng? Jane yo Seneng, ya? Gung tahu aku. Keng tahu? Gung tahu. Ning guri kana engko. Endi? Engko di anu pecel tumpang nih tumpangnya gentol. Gak doyan aku, Bro. Mama. Mah, aku anu sambel terasi mawon. Kok ngono kok pesen. Lah kowe seneng nek kancane trung letaki pentol iki. Yo bersama. Met. Yo MC ini sing apik nek biasane ya. Hah? Kuwi sinden mesti sing dipilih sing kok kene rono. Iki sekali-kali mbok kokono rene. Kowe iki lho kok ora pengertian belas. Ben karo Guyon ya guyon ning ya rada nganggo tata trap sila ubasita ngono Nggih, aja Mas. ngawur wae. Nggih, pangapunten, Iki ngono tiyang sepuh lho Mas Yan. Nggih. Dadi awakmu ora kok semio-mio peh kene sepuh ketre dienggo guyon Iya. tau dienggo kene nganggo sepeda kok Pak. Omong kok ra duwe titik. Timbali sebelah kene. Oke. Mau
nek sing ngrasani. Iya. Oh sing MC suarane gedhe kayak komet iki kuwi to. Ya ndase kaya kendi. Kowe karo aku Wong ini manis guri, Mat. aku kok ya. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Salam sayang tak akan hilang. Salam rindu tak akan layu. Spesial malam hari ini hadir sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Uangnya mesti ngrungokne kok tujuan ya ta. Guyumu lho kakean. Lho, pancen MC dangdut ya kaya ngono. Ya umum MC dangdut iki guyu tapi ya ora akeh ngono kuwi to, Met. Iya, Kok Pak. guyang iki malah kok gendeng to iki. Sing biasa ngono lho guyune. Ya. Saithik ae. Baik saudaraku semuanya. Eh, Tak panggilkan salah satu artis yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Ha! Tak iwani ngabab. Kowe malah ngababi panjak iki to. Silakan Siti. Ya sedengan aja sithik nemen. Oh, nah, lho. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada si cantik bersama Cahyo Nuswantoronya Indonesia toh. Siapa dia? Spesial untuk Sido tadi tentunya. Dua tak. Kok dua tak piye? Kowe iki malah medeni kancane. Sinten Pak? Sing iki sing kepareng jumeneng sinten riyen? 1 apa 2? Kalih no. Kalih dong. Nggih. 2 Ki Indah. Mbak Indah. Heeh. Ki. Kowe iki ken iki latahe ra kaprak kok ya. Setrume kok rono. Mbuh, Sing siji seliramu sing ndi Cayon? aku ya kene to, Pak, kaya biasane. Wih, Aku Susi. latah gerak pek ngono langsung. Meneng. Oke, Indah karo Susi. Pek. Oh iya. Ada Indah dan juga Sose Cahyo Nuswantoro. Seperti Mas. Yo. Yo, yo. Selamat malam. Selamat malam, good night Cak Komeng. Putri cantiknya Gimana Edi. kabarnya? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Baik ya, aku sudah lama tidak bertemu, sementara ini kangen banget sama kamu. Alah bakul gethuk omongane kok. Wih, ra Yo ngerti dipadakne. Lah nek wong Nek Sido dadi yo dipadakne kono piye kan yo mesra. Lah nek iki wong iki lencir dhuwur kaya iki lho. Lah Apik iya. ngomong ngono ki pantes kaya bule. Kaya aku yo yang. Ya jelas to, Dik. Enggak usah. Oh, alah. Apa? Makanya tau ngadeko aja dodok ae. Dodok ae. Kamu kok dibilang dodok? Tenang aja, Sudah tenang. berdiri belum, sayang? Delok ta? Delengen iki. Buke iki lho ngrasani. Nyapa? Sing Mas Yon ki apik pasangan Mbak Indah ngono ya. Iya, iya. Di sawang kok kadean ngono kaya nganten anyar. Iya. Pantes. Sing komet mbek Susi kaya tikus. Nyapa resepsi Ya, ya ya dhewe. Oh, udah tikus loh, Pak. Dadi mlaku delok mlaku jam mlaku. Mlaku yo, Pak. Jam mlaku, Mbak. Jajan. Sampean sing digandeng kuwi jenenge sampean gandeng kono. Lah terus? Kene sing gandeng sampean. Oh, iya. Ah, ngono. Ayo, terus sampean sing takok, "Bae ajeng disuntikno te pundi?" Iki Ajeng suntik. ora nek mesrane. Lah, Wih. gandeng ki yo Lek gandeng ki piye to, Mas? Oh, gandeng ki yo nggawa. ngene lho. Ana rega ana rupa kok. Sen to diwarai se. Oh, digandeng kaya Mbah Nang ngono. Diwarai. Gandeng ki mbok sing romantis. Yo, paling gak ki tanganku ceklik. Lho. Piye to, Yang? Genku rogon. Maksudnya tangan lho, Tangan lah. tangan. Rasa cemburu. Ono ta los kok. Masa ki wis los? Los dol. Lho, mbok ya dioleni neh. Lho. Oh, Poki. Oke, sayang. Enggak usah menirukan cara kemes ini ya. Enggak, sayang. Enggak level, sayang. Enggak level. Kita kan orang kaya ya, sayang. Orang kaya, pendapatan tiap hari kan 1 miliar kita ya. 1 miliar anakmu TK mau sangone 3.000 kok. Koyoke ra mungkin to. 3.000 kok nyusukne 2.000. Cah medine Berkhayal.
Sedino sak miliar ora mungkin lho ya. Loh, itu ibaratnya. Tompasku lo imitasi. Kok mau Enggak apa-apa imitasi malah enggak gampang luntur ya. Iya, Nanti tak ganti karet aja ini. Karet aja. Nanti kita kalau sudah nikah kita bulan madu ke pantai ya, Dik ya. Iya sayang. Sayang, nanti lek kelebon pasir gimana? Kebun pasir. Sing wedok kan opo rekreasi sampai kebun pasir ini Kak. Enggak apa-apa. Nanti kalau kebun pasir Kowe ra gawe tak apa-apa, sebul. Tak sebul. Dewe ra gawe apa-apa. Loh. Apa bayanganku ki terus belas orang nganggo popo terus aduh pasir. Yo ben, yo ben. Ora Bayanganku. kaya. Lah ora kaya Eh. klepon pasir. Aku Kebun bayanganku pasir yo ben iki gegek dhewe Kak. lah Kak serak-serak. Yo ben tongko apa ora tak resiki dhewe. Wes Enggak sayang. apa-apa kebun pasir enggak apa-apa ya. Aku nggak mau ke pantai sayang. Lah, emangnya- Nanti dicokot cuyuh. Lho aku nak pasir tok lah nak kepitinge kitut. Nanti Orang satu-satu, kayak pasangan dari bentuk bodinya. Apa? Ini menunjukkan kalau seneng olahraga, rajin merawat badannya. Nanti kita fitness ya sayang. Fitness? Enggak apa-apa. Oh, dia biar jalan-jalan enggak apa-apa. Kita fitness Fitness? biar sehat ya Apa fit? sayangku ya. Atine ngenes. Enggak. Nih, iki bojoku tiap hari kan senam ya, Dek ya. Iya, sayang. Senam and Senam. 1 and 2 and 3. Makanya itu lencir tapi wow, bodinya. Kene sampean pasangan seneng olahraga. Ya. Ayo ditakoni. Apa? Ngerti? Iki olahraga apa? Nah. Yalah ya Apa poli. sih? Goblok. Goblok. Bulu tangkis. Salah. Bulu tangkis kok ngono. Poli. Salah. Bulu setangkis. Ah, bulumu dhewe wi. Salah. Lah apa? Tinju. Tinju kok ngene to? Loh, terserah no karek Oh, petinjune. ngene, oh, ser ngene, nyapa ya sak sire tinjune to. Terserah. Yang kayak keluarga gendeng yang Gendeng. ada Tak Ojo diruwone. tak bedhekane. Gendeng sing penting oleh PK. Kowe apal olahraga? Apa? Apa mau olahraga terus ngowe? Sepak bol. Alah kleru. Sepak bolmu. Balmu dhewe. Sepak bola. Sepak bolmu. Sepak bola. Kleru. Bal-balan. Halah kleru. Kleb-kleban keliru. Kleru. Sepak bola. Halah kleru. Olahraga kelebon pasir. Iki apa? Ya ngono neh. Aku wis mbayangno ayo. Lebon pasir. Lho. Salah. Ngene terus. Lah yo kuwi sepak bola ya. Kleru ya, Dek. Tolong jelaskan saya. Kleru. Jelaskan. Nek ngene iki ya, Dek. Nek Ya. ngene iki tinju. Lah Tinju sayang. Tinju kok ngene. enggak sih? Tinju ki karo tangan ngene lho ya. Kok kena tenan. Malah tenanan. Lho, tinju yo karek wonge to wong tinju ngene terus. Ya, Pelanggan. Ya bener Nek kartume Mas lah memang Mas akeh pelanggaran. bojoku iki. Iki. Apa ora usah disios-sio. Olahraga apa? lho, ndi? Macul. Raro. Kowe masuk kene yo raro. Apa enek? Anu, Mas Yop, Pak Didik. Ngeten iki olahraga napa? Anu jenenge tarik tambang. Aduh, salah. Malah adoh neh to. Celek. Macul. Salah. Kuwi Roh jeneng- aku. Napa? Tinju. Tinju kok. Tinju kok ngene mbok sing masuk akal. Yo ben to karek sing tinju ta. Kok tarik arep ngelucu. Lho. Loh. Biliat. Apa? Lihat, Salah. anu tinju. Napa, Pak? Apa? Salah. Salah. Lah apa? Eh? Lah apa nek ngene? Sekak catur. Lagi mau kan mejane rung tepak. Pene yang pene. Wong edan. Ora sabar. Jangan wong gendeng aja ora sabane Wis Dik. wong gendeng. Nyanyi, ya rayu. Yo karek aku tau bojo-bojoku tak rayu aku gak tau ndi bojo ngrayu ora tau. Langsung nikah meteng. Dek langsung Ora aduh. romantis. Ora romantis Lah, aku ingin belas, dirayu. Woi. Kita yang romantis ya Woi. sayang ya. Apa? Kamu bisa enggak gini? Tangane ya ampun. Kaya TV Dik. Lah iya. Hitam putih lho. Kaya telek cecah ya ya. Kaya TV hitam putih. Lah nek aku kan yo lho aku kok ya padha. Oh padha ireng. Padha irenge. Dalam sayang. Sesuk nek tanggapan aja nganggo tangan iki. Lho lho. Enggak apa-apa sayang. Sing Besok siji tak nih. belikan skincare biar putih, biar Ini loh, bersih. pengertian. Ya sayangku ya. Sampeyan sesuk ya tak tukokne yo ya. Aku mbok tukokno. Sampeyan sesuk tak tukokne uli.
Kok uli to itu lama mbok soklin padha ya ngono. Digubek. Ya aja to karo bojone. Besok kita ke salon pedikur manicure ya sayang. Kita nyanyi Dik ya. Kita nyanyi sambil jalan-jalan oke? Ayo, kemana saya? Kita ke sana. Ke sana kemana? Sana nanti terus ngambil itu Notok pepaya. duk, notok duk. Terus kita ke WC. Terus ngapain lo sayang? Wong mentoke ya kono ya tidak takon Wong kok tekan ndi. nesu. Sampean kok amben nesu ya? Ayo ndelok pasangan idiot. Ayo. Idiot ya, silakan Ideal. jalan. Ideal. Ayo. Tolong nadanya Mas, minor. Ya udut ae to. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Adik, kamu tahu enggak? Itu yang bulat bersinar apa? Enggak Telek. tahu. Melok keluarganya. Itu ada rembulan. Enggak ada sayang. Enggak ada itu loh. Mendung ngono kok ya. Mendung Ya. tanpa udan. Mulane aku seneng karo buyem iki. Ini musim bediding. Susah jroning batinku. Wong Bagus. bagus antep no rasa tresnaku. Banteng Dik. Tresnaku tulus jroning kabu. Kepo iso kaya ngono. Romantis kok mesra. Duh. Langsung zaman muda nih langsung digas ndanga. Digas poldangan-danga manukku siap tembak. Ya ngono. Ya apa? Ya apa? Iki lho Pi. Iki kaya manut. Kena nggo sangu. Lho apa kuwi? Kok nggo sangu. Engko tak download. Kuwi aja rono Wis ora usah ning kene. Wak dhewe ketularan Ketularan. gatelen. Bocah model Oh, lha kowe kena gurem. Lho bojomu ki lho iso nyanyi apa ora? Lah yo, Yo. kok sanuwe bojomu bisu. Hei, yo ngenyek jebolan LC. Waduh lah kok lebar. Wis. Yo jawabku ben terkenal lho apa to sayangku? Ya apa ya? Apa yo? Lagu-lagu sing romantis ngono lho. Iya sayang. Germo enggak. Nggih. Dek. Kukune bojoku kaya macan. Bar kena palu dadi ireng. Iki bar tak tambal ngene. Kok aja. Mas, aja ganggu Mas. Bojoku ki lato. Latah. Lato tok. Karo ngenteni samela kathak kuwi. Iya ya. Ya Mas, lungguh kene ya Lungguh Mas. kene. Ya. Lungguh. Lungguh, Asam urate kroso. Jompo ya kamu ya. Nah, kamu jompo ya, obatnya habis ya? Heeh. Oh ya Nyanyi. maaf ya. Kaya ngantene lho ya. Biarlah anjing Yang- menggonggong. Iki diingkupne titik ngono apa gak kena to, Yang? Lato aja samar lato. Aja mbok penek malah senep ning kene. Apa kecepet ya? Ada dipenek nang ngene lho. Ada. Kaya aku ngene lho, Yang. Wah, kono enggak ada apa-apa. Lah kene ada. Sumpah ing ati sayang Apa tansah sandingan kang kadya mimi mintuna setyeng katresnan Bojanku sayang. menang Menang kok kowe tak. ora apa-apa Rada iki. dadi ben gagah sik Mas sik Aduh, apa nih sayang sing sakit sayang? Pilinganku lho, Oh, Dek. ya Allah. Piye to iki? Bojomu ki aja warna menungso. lho lha iki apa ora menungso Jan, bojomu jan ning WC kono lho. Lho, Aku mau wis aja dik engko malah tandone entek ning WC. Wong kene, hei ngene to. aja nek kok sampean wong liya aku sing bojone dhewe kene yo moro tangan kok Gak, tapi bojomu gak. Ya jajal to. wis, Terus no lagune. Ya. kukur kuku keru. Sapira Mas? Sumpah ing ati sayang
tansah sandingan kang kadya mimi mintono setyeng katresnan. Kuruk embek disungono sok embek. Ya ampun, apik. Kuwi bojo entukan kok kebun binatang kuwi. Tapi bener awakmu. Kenapa? Halo iki. Dah, kandhane kok. Iki nang anggere dicawisi remason karo dhuwit kritik. Wis jalan anggere iso glegek. Kowe ngenyek lho, rumah kamu kuwi. Tenagane cek kaya wong enom nek karo Susi kalah to. Wis matur nuwun ora usah ditawani. Aku tau dibanting kok. Ya, ngene. Berdiri lagi. Bojanku sayang manggih kelanggangan meneh bisa kasembatan anta jatine Musik bersama musik inilah dia Cahya Nusantara. Ada. Sopor, Suwake gugah singa turu wae. Senenganmu gugah singa turu. Sesuk gue helm ae lho. Apa enek apa ya wangun dagelan helman ya? Lah ditonyoni. Ya ora apa-apa. Nek mulai sirahku terus empuk. Wis sirah apa jane weteng kok. Tak tok kaya tawon ndas iki. Ayo sontek Mas. Hmm? Sontek. Oh gak usah aku tak suntik dhewe wis. Wis kalah ta we, kalah we. Alah ya ora mungkin to. Nyanyi duet Nyanyi. bareng komben kono tera. Oke? Sayang, Heeh. ini tadi ada permintaan Sidorondo sayang. Senenganmu met. Oh iya ya, sing kuwi ta, bojoku lunga menyang. Sidorondo lho. manukku nganggur ora dicukur Alah. Kok terus. dane lek nyelabang so Iki opot. Mikir deleh ayo. Tak anu dulu. Aja ning kene. Sidorondo iya, pamundhutan iki Pak Didi. pamundutan saka Bu Yati, Bu Yati. Semanding Tertek. Oke, Bu Yati, Pakai halo. Sidorondo. Bu Yati halo Mat ngarep Mat. Oh iya. oke Yati on. kok yo ngerti maksudnya Gak. Apa napa riyen iki? Wo Sidorondo. Ya Allah. Oh. Ya. kalem